Upami kula saged gesang malih kula boten badhe nggibah malih boten badhe rasan-rasan. Kapok. Kantene Kang. Dadi setan kegeden blas. Kosong meneh. Nyuwun ngapura Gusti. Biyen urip kula teng alam donya kula dadi wong sing sombong. Kula biyen gedhe blase. Waduh. Ora ngerti yo mati kleru jalan ngadati setan gedhe blase. Waduh. Gusti murid niki pripun mumet kula. Sirah kula gedhe kok titik kula cilik. Nyuwun ngapura Gusti. Setan gentayangan piye wetengku kok obah terus ora gelem leren wetengku iki. Rasane senep, rasane mulus. Nuwun ngapura Gusti. Biyen urip kula teng alam donya kula korupsi dhuwit MBG. Aduh. Niki dhuwit MBG teng weteng kula sedina sak miliar niki. Aduh. Kula mboten ngerti nek koruptor matine dadi setan. Apa? Ngerti wonten biyen. Aduh. Kula mboten badhe mangan dhuwit negara. Kula kapok Gusti. Kantene Kang. Urip kula biyen teng alam donya wani kalih bojo kula. Kula wani karo wong lanang Gusti. Iso dadi setan ngayal. Uripe ngayal oleh dadi setan. Culiten pocongku culiten. Culiten pocongku culiten. Sapa iki? Aku sayangmu biyen. Kowe nusul Mas. Cium dulu. Wong nakal diambung yo guyu. Aku arep protes karo kowe, Dik. Sebabe biyen urip ning alam donya aku kok jak golek pesugihan. Bareng mati terus dadi setan ini. Ning biyen lak uripmu penak sugih. Kuwi biyen.
bareng mati terus dadi demit. Ayo Dik njaluk ngapura golek penghormatan dan njaluk ngapura karo sing gawe urip. Aduh Gusti. Kula nakal Gusti, kula jahat. Biyen urip kula golek pesugihan kula kapok. Upami kula gesang malih, kula boten badhe golek pesugihan. Nanging kula badhe golek kemelaratan. Raene wong urip kok golek kemelaratan. Urip kok angel. Golek pesugihan ra ento, golek kemelaratan peru. Nyambut gawe sing halal, rezekine ben berkah. Oh. Ayo golek pengruwatan. Golek dalan ruwatan. Neng ngendi? Mlaku ngalor pinggir segara wargi. Ayo budal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulurku sing urip ing alam donya, ayo padha nyuwun ngapura karo sing gawe urip. Bertobat, aja tumindak dosa. Contone aku sak kanca iki rekoso.
Syukur alhamdulillah wa syukurilah wa nikmatillah. Kowe lan aku sak kanca cakraning rat saka Rembang Jawa Tengah pesisir lor kasembadan sowan Ngabiyantara ana ngasane marga ageng ing Kabupaten Ngambi. Ono. Bapak alun-alun kulon Ngambi kene. Wujud kabule apa mak? Wujud kabule ambal warsa utawa ulang tahun kok hari jadi Ngawi yang ke-668. Wow. Selamat hari jadi ke-668 Kabupaten Ngawi. Ngawi tumbuh berdaya dan berbudaya. Wis sing dadi slogane. Jumbo kang sing diandarke dening Pendheput Bapak Bupati Bapak Haji Oni Anwar Harsono STMH sore mau. Lawan Ketua Panitia Bapak Kusumo Hadi Wijayanto ono bahwa Ngawi tumbuh, ya tumbuh ekonomine, tumbuh pembangunane berkembang pesat kanggo ngayomi para kawula, berdaya tegese iso mandiri. Apa-apa ora jagake penjabat langkah, nek yo ora ninggalke budaya, adat istiadat budaya warga Ngawi ora ditinggalke. Ngono. Yo agama yo budaya yo nyawiji dadi siji. Mula ora mokal nggone mengeti ambal warsa kutha Ngawi kene.
jangkepno ya keseniane, ya agama, ya pengajiane, tabligh akbar lan sak panunggalane komplit. Ya Pak. Semoga semakin maju pembangunannya, semakin lestari budayanya, dan semakin sejahtera masyarakatnya. Amin, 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 amin. Kustumo tahun 608. Tembung atau kata ngawi ini saka kata dasar awi. Awi ya apa? Awi iki tegese bambu utawa pring ngono. Itu awalan eng lan akhiran i. Iya. Hari jadi kami ditetapkan nalika tanggal 7 Juli 1358 kuwi patokane utawa dasare ya iki prasasti Canggu. Prasasti Canggu. Ini ngandharke menjadikan kawasan penting sejak era kerajaan Majapahit dan kemudian berkembang sebagai wilayah strategis di jalur persimpangan Sungai Bengawan Solo dan Bengawan Ngebiyun. Ngono. Patokane prasasti Canggu nalika semono. Kula sembah nuwun dhateng penjenengan Bapak Bupati, Bapak Haji Oni Anwar Harsono ngagem rasukan cemeng-cemeng kaya Kanjeng Sunan Kalijaga. Ora lali sembah nuwun Mas Babu, ngono penjenengan Mas Dr. Dwiyanto Jatmiko MH MSI utawa Mas Arto. Iki doktore ana UMS. Ya. Oleh Pak Bupati delok meneh yo dokter. Oh, ya. Luar biasa. Nggih, sembah nuwun nalika semono Pak Babu Pramu ana ning gubuke dhewe ning sambungan karo putrane Mas Diyo. Ya dalang. Saya kelas 7 utawa kelas J SMP. Ya. Sore wis munggah panggung. Ya. Kalau dalam hidup. Makasih, Mas. Wis tunggone ning kene. Kowe seneng wayang njupuk dhewe, milih sing ndi. Dulu iki Pak Sigit ngomong, ya. Wayang iki mono wayang Putra Dalma, Putra Pandhawa, ngono. Sebab nuwun sawu jajar fam. Iya, Iki gabungan antara gamelan Cakraningrat karo wayang Putra Pandhawa. Jadi dulu iki alate Putra Cakraningrat. Elok ya. Elok luar biasa. Panggungnya megah, sound system sound buang ya wah, spot saka sawu jajar fam ngari. Aplaus untuk sawu jajar fam dan Putra Dalma Putra Pandhawa. Matur nuwun Mas Iman yo kepareng rawuh adoh saka Jakarta yo rawuh munggoni wayange wedine katut tak dowo. Ya nggih. Sembah nuwun kru para Putra Pandhawa, Mas Toling, Mas Tarso komplit. Ya sembah nuwun. Sore mos ngopi bareng. Nggih, makasih Mas Saiful sembah nuwun. Tak gake piranti gamelan sodro karo sindhe-sindhe maca-maca Cakraningrat iki do tirakatan mlekan dedonga. Muga-muga warga ageng masyarakat Ngawi sakungkure awake dhewe tansah pinarikan sehat dan afiat. Kabeh pinarikan bagas waras, gampang golek sandang pangan jinanggo Gusti Allah taala. Amin Allahumma amin. Hasbunallahu wa ni'mal
Gusti Allah kang agung kang paring lumayung tumrap aku lan kowe kabeh. Iya, Pak. Iki mau yo klebu wiritan, wiritan iki mau. Hasbunallah wa ni'mal wakil iki manut dawuh guruku Kyai Haji Nawawi Khalil Sukuti tas aku kembang. Yen bar salat diwaca kaping 99. Insyaallah pinaringan panjang yuswa sihat dan afiat. Ngono. Kuwi sanate kok gak maipun Zubair sarang. Oh iya ya. Bengi iki cakep kebak alun-alun kutha Ngawi. Luar biasa, luar biasa. Panggung yang istimewa megah kaya ngene katon indah ati lurunge wayang kulit. Bengi iki kok diregengke bintang tamu yang mengangkat harum namaku Tangapi sapa Cak Yuda karo Cak Mondol. Oh. Yo diaturi munggah panggung. Diaturi munggah panggung ing Cak Yuda dan Cak Mondol. Aja ninggal aku trimo gonceng. Pilih gawe padha Cak Yuda. Suwe jamu pisan godhong telo suwe ra ketemu pisan karo Cak Yuda. Alhamdulillah godhong telo rasane pahit ketemu karo Cak Yuda karo Ki Dalang Sigit. Alhamdulillah pahit-pahit godhonge kemangi ketemu karo Pak Sigit neng alun-alun Ngawi. Alhamdulillah. Nek sampean percaya aku saged dagelan intelektual kon parikan spontanitas spontan cerdas saged bareng niki dawil kasut kok mocrot kira sampe mocrot Pak lha opo ndang dinamu kemet ngono kok. Ya rada mrene lawakmu iki ben kesorot lampu. Masyarakat Ngawi ben pirsa sapa ya dagelane sing rupane kaya ijing. Ijing mbokmu. Ya ora oleh nesu iki lho didaku karo Pak Sigit. Awakmu kan ya asli putra daerah saka Ngawi. Iso parikan ya Cak Yuda karo aku saut-sautan ngono ora. Iso apa ora? Ya jajal iso. Nggih. Enek roti nang dhuwur gendeng. Artine Pak Bupati rokoke dereng. Iya edan. Cengengesan lur Mas aku. Mbok nek gawe parikan ki sing ana maknane paling ora kaya aku ngene iki lho. Piye? Ngetok kayu digawe papan. Papan jati asli dari Jakarta. Dirgahayu Ngawi yang ke-668 semoga jaya sepanjang masa. Nene pinter canggih ora paham marai Kabupaten
Kabupaten Ngawi hebat Mas Sigit. Nggih leres. Masyarakat Ngawi ibarate kaya diujo, ibarate kaya ora leren hiburan wonten ing alun-alun Ngawi. Leres niku. Milai kala ben ketoprak saking kanca-kanca pepadi Kabupaten Ngawi. Kanca-kanca dalang do ketoprak. Benjing tesih ketoprak kanca-kanca permadani. Kirap budaya keliling kota. Loh, masyarakat mirsani nggih kathah. Wonten pameran Tosanaji. Pameran keris. Lah niki dari sitok kerise iki. Apa? Oh, cangkem tak kira keris. Cangkem padana keris. Niki lah dalu punika nggih hebat luar biasa ngrawuhke panjenengan Ki Sigit Arianto dalam kondang dari Kabupaten Rembang yang sudah mendunia dan sudah melegenda. Aku siji kosong karo kowe tak Yudo. Ribet. Sampeyan yang Ngawi aku Rembang. Nggih. Harus jadi Ngawi. Sampeyan mriki. Aku ning kene. Nggih. Harus jadi Rembang mesti kula gedhi mrika. Ora Rembang sepi ora apa-apa. Ana ya dolan Ya ora apa-apa. Lha sampeyan sing pindah mriki mawon. Mboten ya sok ben ana titipan sing prayoga. Luar biasa saestu panjenengan pirsani guyub rukune warga masyarakat Ngawi. Tiada tandingnya. Tiada tanding mirsani pagelaran wayang kulit kabeh padha lenggah. Tolok ukur seprovinsi Jawa Timur. Tolok ukur Jawa Timur duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, tidak membeda-bedakan kasta walaupun kuwi pangkate dhuwur kabeh ya padha lenggah. Niku menandakan kekompakan dan keguyub kerukunan. Ning daerah liya mboten enten lho Pak Sigit kados ngeten iki. Daerah liya iso karo tangga gak gelem nyopo. Karo dulur wis gak gelem akur. Tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku gelang atine melar-melar, tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku ceret lho mentret niku. Tapi nek masyarakat mriki jenengan pirsani hebat ta. Niki mengke ngantos digencing malah kepara enten sing mboten wangsul sebabe gak duwe omah. Untuk sampai ranti omah. Wah, niki nggih patut tinulat dalam rangka hari jadi yang ke-668. Matur nuwun kali Pak Bupati, Pak Wakil Bupati. Nggih, duwi tunggal panjenenganipun Mas Oni, Mas Antok menika apa itu termasuk duwi tunggal. Dua yang menjadi satu tujuannya membangun Kabupaten Ngawi supaya tumbuh berdaya dan berbudaya. Yang penting niku ngoten. Wong niku harus mempunyai berdaya, kemandirian. Orang itu harus mempunyai berdaya saing yang tinggi. Betul. Ora aja jagakne nek kowe jagakne dagelan tok. Jagakne seniman tok ya nggih mboten ngoten nggih Pak nggih. Nggih. Wong kuwi kudu tekun. Sapa sing tekun bakal ketekan, sing temen mesti bakal tinemu. Aja lumuh ngang sukamruh, aja sungkan golek pengalaman. Paling ora awake dhewe iki, aja mung jagakne dadi seniman. Budidaya kudu obah, kudu gemrekah. Kaya aku contone Piye kowe? ndagel prei mboten bingung kula. Lah pripun sampeyan apa ta itu? Lho mboten ngertos sampean kula. Mboten. Kula sakmenika buka pijat refleksi. Lah nipun mereka ya sinambi karo tak umukne tak pamerne sinambi promo warga Ngawi sing lara sing gerah mbok tenggen kula mergo kula sakniki buka pijat refleksi. Ngarep omah kula bar tulis gede. Tulisannya apa? Panti pijat Moro Jengat. Wong mesti tertarik, lagi ndelok judule, lagi ndelok tulisane Panti Pijat Moro Jengat. Wong wis mesti kagum kalih niku. Nggih. Segala macam loro tak atasi musuh aku. Masa Ya iya no. misale Apa? tukang endang, Tukang kendangnya apa? tangane loro, Keseliu. kesliu, Sing tengen apa sing kiwa? sing tengen. Yo langsung ae to tangan tengen dicandak pijeti. Nil plurut mak serut terus didilat. Sing marai mandi mergo dilatanku ilatku ki mengandung rajah Allah cokro. Mari niku. Mari dengan seketika wong mergo saka lidah mengandung kala cokro Pak. Upamane Napa Mas? sirah kula mumet, sirah mumet. Sirah mumet. Berarti sing mumet Migren. Migren berarti kan nggon sirah. Langsung sirah dicandak, pijeti nil urut mak serut terus dijilat.
mesti waras seketika mergo dilantanku mengandung Raja Kalacakra. Lah nek misale bal-balan terus sikile kesleo, Sing kiwa apa sing tengen? sing tengen. Sikil tengen tanda cak pijeti nil plurut jurut dijilat belet mari mergo saka dilatanku. Awet duweni raja. Kalacakra. Lah nek umpamane aku lara hernia. Loro apa, Pak? Hernia. Umpamane sing keselio tangane ya, iki tangane dipijet nil plurut dijilat belet mari. Sirah yo nil plurut dijilat mari belet mari. Nggih. Aku lho lara hernia. Lah umpamane nek keselio tangane niku lho nil plurut dijilat belet ngono ya. Nil plurut dijilat belet mari ya. Lah nek aku ki lho Loro apa? hernia. Tangane Eh, pemane. Jane iso apa ora to? Lah aku nek hernia urung lulus sok aku. Lah nek modal Kowe ngerti. Mana mbok umukno nang kene. Loh, kowe berarti paham masalah hernia. Halah hene paham. Ini penyakit gawat loh, angel loh tambanane. Aku urung sempat nil apa meneh dilat aku urung tau nek hernia. Angel perkara kowe ora pelajari. Kowe ngerti penyakit hernia, kowe iso nambani Iso resepnya apa ndak? resepe esuk nggodhoko banyu panas. Godhog banyu panas, Banyu panas Terus? kowe uyah grosok sak gegem. uyah blosok sak gegem. Gemplungno. Plung. Plung. Panas Esok, yo. heeh, Esuk dioserne. sore Sore dioserne. genep pirang dina? Genep enek 2 minggu, Mas. Waras mesti. Ora Lah terus dadi ndok asin. Wong edan. cengengesan iki kok iso. Bakul iki dalu menika remen sangat sebangun kali Pak Bupati, Pak Wakil Bupati, panitia sedaya Forkopimda. Nggih, Forkopimda malah sedaya OPD jajaran camat, kepala desa sedaya sami rawuh nyengkuyung pagelaran dalu punika Pak Sigit. Nggih. Wong Ngawi niku berdaya ya berbudaya. Budaya. Ora ora empeh-empeh wong jenenge Ngawi. Ngawi iki saka tembung ngawiti. Ngawiti. Ngawi iki saka tembung ngawiyak. Ngawiti iki tegese mulai, ngawiyak iki tegese dhuwur. Sapa sing wiwit saka Kabupaten Ngawi insyaallah bakal mumbul dhuwur kuncara Hanjayeng Bawana. Niku Kabupaten Ngawi. Padak ke sembarangan kok kowe iki. Awake dhewe tak ngawi kok. Mulane ya nuwun sewu, kaya Pak Sigit iki termasuk dalang pilihan. Pilihan. Pilihan apa? Lah ya Pak iki pancen dalam pilihan. Pilihan apa? Pilihan terakhir. Ya ora ngono. Maksud iki pilihan iki dipilih kanggo warga masyarakat Ngawi mergo ngerti kualitas dan kuantitas Pak Sigit S2 lho iki. Diluk maneh wis apa kuwi jenenge Master, Magister dek iki S2. S2. Doktor nek Pak Anto sampun doktor disertasi of doktor. Sekedarane Pak Mas Bupati Bupati. doktor. Dokter. Pak Sigit itu ya doktor honoris causa. Iku mengke Pak Sigit doktor honoris causa. Dokter kausa. Iku hebat mulane dipilih malam hari ini sebagai dalang. Dalang itu penggawean sing abot kok mbok paido. Wah, ngene kowe maido aku kok. Paido. Lah abote dalang apa ngangkati gamelan? Apa masang panggung? Apa nonton kebo? Lho, ora perkara anu, Dok. Ora perkara masak gamelan nonton panggung. Aku ya buat suwengi iki aku nyuwara terus. Lah mung sindene apa yo bisu wong sindene nyuwara teko esuk. Enggak tegese melek teko pada esuk ngono lho. Yogane apa turu? Wong yogane yo melek teko esuk. Kok muni abote dalang yo ora ngangkati gamelan, ora nonton panggung, ora masang tebok, teko-teko lho kan lungguh niku. Oh. Ngono dinyang ra entuk. Iki ya Allah Gusti. Ngono kok muni abot. Abot ya dalang kuwi abot. Alah kok muni abot teko kari lungguh. Ngono dinyang ra oleh. Sing alah bocah nek gak paham ya ngono lho. Maksude abote dalang iki kok ora ngangkati gamelan, nata debok ora ngono kuwi sing Jelasin, Dok. dikarepne. Jelasin Kak Yudo. Tanggung jawab seorang dalang kuwi abot. Pagelaran malam hari ini sukses dan tidaknya kuwi tergantung Pak Sigit, tergantung dalang. Ngono lho tak koclok. Alah ya ora. Lho, iya, mergo posisiku kuwi sebagai konduktor ning ngarep sing mimpin kanca-kanca. Ah,
Suksesnya pagelaran duit ora perkara pasike ora perkara dalang. Lah sukses ke pagelaran malam hari ini lho tergantung apa? Tergantung genset. Lho, enek dalange, enek yogone, enek sindene, ora enek gensete. Opar garingan. Pedhot golokane lho Mas. Yo. Tak kate iki. Pertunjukan malam ini sukses ora mergo jet-jet. Ning mergo solar. Enggak, iki aku setuju aku. Ana jet-jete ora ana solare. Mau isi apa? Banyu wis keren. Ya ora kowe. Solar sare golek-golekane iki sukses ora solar. Sing penting yo ora solar tok. Ya apa? Sing penting pom. Enek solare, ora enek pome. Lah arep tuku nang ndi? Yo nek bakal lombok, renek Mas. Berarti sing penting apa? Berarti sing penting Sing penting pom. nek ngono sing penting ora pom. Lah apa? Sing penting lemah utawa bumi. Nek gak enek lemah, mbok kencet ning ndi pommu Mas. Kok deke pondasi ning Ah, lemah bumi ini penting. Sing penting ora lemah ora bumi tok. Lah sing penting apa? Sing penting Allah Subhanahu wa taala. Langsung kok jujuk merono ah. sing bersalah aja. Kadang rono yo encer-enceran tok. Terus sing sama. Ah. Apa? Presiden tandai. Oh siap, monggo. Mumpung disiapi kok sing mbok senenge sing ndi. Nah, cobi nomor 9 kali 3 Mbak Eni rumiyin sing wis pupu loro. Alah nina. Kok minah iki? Kok petuk karo ni lho. Lah aku itu ni. Seleramu aku tahu ni. Ayo Juga Mbak Eni. Allahumma sholli Sayyidina wa maulana Muhammadin. Ini hari sholatan dari belakang kita wali ilahi. Itu ilahi dan dalu Mbak Eni Wulandari. Mbak Yogjani. Alhamdulillah pakurmatan kanca-kanca cakran ingkang saged sowan wonten kutha Ngambi. Alun-alun Ngawi. Sadar iki tekan alun-alun Ngawi. Nggih. Menika ambal warsa utawi ulang tahun yang ke-668 mengucapkan menapa panjenengan Mbak Eni? Mugi-mugi kutha Ngawi Nggih. tansah pinayungan dening pangeran. Amin. Atau berkah kutane maju. Amin. Rakyate guyub rukun. Amin. Di pokoknya sukses selalu, tambah jaya. Hebat. Gila awakmu ketemu nih kalau awake dhewe iki kaya kejugrukan Gunung Sari karo Beran Segara Madu. Ketemu karo wanita ayu rupane branyak pasemone jan kimplah-kimplah kaya duduh gule. ya wis sawange tok. Iya lho Mas Mondo. Bejo ki ora kaya wong, nek cilaka ki ya ora kaya wong. Ning nyatane bengi iki kowe kebejan ketemu karo gendaanmu. Oh iya gendaan lho iki. Lah kok tandal. Wong wis ana anake bareng kok Wah wis 10 tahun ra duwe anak karo iki yo. Lah kok iso 10 tahun kan duwe anak iki perkarane apa? Ya perkara aku mbiyen iki Ngembat ilmu. ngembat ilmu, Ilmu apa? ilmu lembu sekilan. Kok perkara ilmu lembu sekilane kok 10 tahun kan duwe anak ilmu lembu sekilan kan diapik to. Nggo jotosan nggo gelut kan Ya diapik. apik, aku tahu to. Gelut ning terminal. Heh. Ditonyo wong. Ketoke Yes, ketoke kena. Ketoke kena. Lah tapi Kurang sekilan. mergo aji Lembu sekilan. lah winginane ning alun-alun ana wong nggawa parang kan. Kalau gue parang, aku dipantik bacok. Ketoke kena. Ketoke kena. Lah tapi Ya kurang sekilan. Bedoyo. lah kowe omah 10 tahun kok gak duwe anak. Ya mergo aji lembu sekilan iki to. Lah pas bar dadi manten to. Heh. Malam pertama.
Tak pasnya kata pas. Berarti baik. Lah kok ya kurang 9. Edan. Lah ngono iki mbok takokne lek masalah 10 tahun dan duwe anake mbok takok karo aku. Lho kowe duwe resep. Aku duwe resepe. Resepe piye, Mas? Gampang cara Jawa, cara alternatif. Wong kok rumah tangga suwe gak duwe keturunan, gawa ning nggonku. Diurut. Oh, dipijat. Pijatane yo dipijet ndil-ndil. Boten tenan, boten diurut. Diurut iki piye, Gus? Maksudnya diurut iki baraku terus sampean, terus tukang ngendang, terus tukang son, tukang syuting kok. Ora situ enak sing nyantol. Iku ora diurut. Lah iya apa? Digilir. Genep seminggu yo remuk bojoku. Wong kok iso ketemu karo Mbak Eni, piye perasaanmu Mas Mondor? Sepet-sepet sawune entah. Dimpet-pet wis ra betah. Pecote di sebelahne. Wis kebacut kapakne. Degane kambil ijo, Bejane sing duwe bojo. degane kambil gading. Bejane sing iso nyanding. Bebasan pring kuning mangklung ning pinggir kali sapa wong ora pengin ngetok. Lencir kuning marah ati. Sapa wonge ra pengen nyipok. Bisa nyipok lho sampean. Ini model ini dicipok muni. Muni piye? Puk. Coba Mbak ini karo Mas Mondol gandrung. Ojo nganti kalah karo. Gak, Rasane. Rasane atiku piye lho, Mas? Atiku rasane wis pirang-pirang dina ki rasa kepenuk karo awakmu. Kepethuk. Ora ketuk awakmu. Kangen ngono Kangen ya. iki ngomong ketemu ning alun-alun Ngawi. Cara menungsane kangen ngono ya. Ya jelas kangen kok jenenge menungso kok iso. Ibu iki lagi menungso ndek kan kethek. Ya biyen ya menungso, saiki ya menungso. Menungso iki ya nganggo kangen. Ya piye carane nek kangen? Slendro sama. Pimpinane ya cari Neng neng pinter. neng ngomong nene nano Bisa ora. Sinebut pahlawan putri. Ya Allah. Ya Allah. Ayo pinter suarane kok ya. Tak balas. Ngene iki kuwi. Lah piye lho jenenge gemes kok, Mas? Nek gemes yo liyane kono aja kono. Lah terus endi? Tak bales aku yo kok gamak gemes. Tak balas. Kok ya dibalik? Gone kae lho sing dibales sing gone kae kok iso malah mbokku mbok enekne. Kae ora wani Lah nyapa? dilindungi badan hukum. Apa badan hukum? B. Modele kok wis berarti ya Pak ya iso gandrung tentang barang. Lho, cah. Suarane ya api lho. Api suarane, raine sing elek. Yo pengen apa dicat no Mas. Dicat terus dikembang. Warna-warni kok pelangi. Ayo. Sriuning mustika tuban. Alah, kok iso tekan. Kok malah Sulak juli juli lho. lho. Sri Gunda Mustika Tulo. Aduh. Medun. Pramuka. Sriuning mustika Tuhan. Tuban. Tuhan. Kok Tuhan? Iki dagelan siji kok rumah sakit goblok perenanan. Goblok. Kok goblok piye to? Tuban. Kok Tuhan? Wong Tuban ya sing nyembah Tuhan. Oh. Wong ayu, maksudnya kayak wong ayu. Wong ayu kegagalan ngatiku keserimpet untu. Kados pundi batang Mas wong kakus kepujan. Aku ora kakus. Lah apa, Mas? Nanging jumbleng. Wong Wong bagus. bagus kok kakus. Ya rupane ngono kok. Mara badhe cakta marapun kakang Yai. Ana ing sakjroning taman makam pahlawan kene. Makan keputren. Taman Keputren. Makam pahlawan. Taman keputren. Mendembokmu kuwi kok iso. Lah yo taman keputren. Ana ing taman kaputren kene siramu bakal tak rungkun tak senengke atimu Yai. Babangan iki gurune ora sakit. Gurune ping 4 wis cukup ketok kuwi dawa kaya Wong kuwi yo kleru. ya sama bakal tak buktekke wong ayu. Wis ping 4. Ngono ae. Bakal tak kuliah urip
mu Yai. Ah, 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 ah. Gak dihitung ngono Kok iki. nang driji ngono. Mula kowe aja sumelang. Ah, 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 ah. Kresnaku marang ora kena digambarake. Ah, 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 ah. Yai, apa kowe gelem tak? Ah, Mbok paling ora iki kok ngene tak wenehi contoh mustikaning jagat. Tepung gelang anggonku Mupati wanita sing dadi geganti ana memani ing netra ora ana liya kejaba ya mung sliramu wong ayu. Iki tenan jare. Terus sing wedok bar dijawil jambute terbanyak ketoprak iki lho. Kok ya aja ngono to Kang Mas iki lho. Iki tenan ya wong ayu bebasan tepung gelang anggonku Mupati ora ana wanita kejaba mung sliramu. Iki tenan jare. Dikersani tiyang Karta lho. Iki lho. Pengen ora kowe, Dak. Yai, Aduh, Bumi. iki tenan jare. Iki lho. Yai, Kang Mas. tresnaku marang sliramu ora kena digambarake. Iki tenan jare. Iki lho. Yai, Inggih. pirang-pirang dina iki aku mung tansah kelingan sliramu. Iki tenan jare. Iki lho. Obat. Ayo sing kemak jelek. Coba Mbak Eni sing nonton. Genti, aku kepengin midhangetake. Aku kepengin midhangake swaramu Yai. Putra Kanjeng Sira. Rasi. Badhe tindak pundi Mbak Eni? Kita coba batang Mas. Batang tuwa pecah kuwi. Aja nesu. Mbak Sidit ya ngono kok iso. Mbak ngene lho, Mbak umpamane kaya aku mlaku wong loro badhe kan mesti Mas Yudo ngono kan ya penak. Iya, iya. Enak. Badhe tindak pundi Mas Yudo? Iki lho nyuntikne Mbak ini. Malah nyone mbake tombak batang. Wong ya ora oleh nesu. Bener kok sikak iki lho dicopot lho. Lah dalan lho. Aduh dong. Nyurut sirah iso kemling. Sira ngene. Enggak ganjel. Ben ketok le pakun ben ora ketok sesek. Sik, Yes. Kayak Puntadewa lho kowe. Yai Wedudara. Ira-ira. Iki sing diganjel sing ngarep lho Mas. Lho oh sing arep. Jane sing arep jeneng sewu. Temate tarik Elastisipun ngono kan saged. Kono njaluk sing ngarep. Sing ngarep. Nah, ngeten lak saya. Nek iso udan-udanan aman, lambe ra teles, irung ra teles. Enek terase. Yo lagi nuh bengi iki nek rai nek empere. Upama aku iso ngiyup ngono ya Mas ya. Ah. Engko meteng. Hah? Yuk tok kok. Ya Maksudnya aku ketutupan peteng ngono to. Walah. Yo. Oke Mbak Eni. Tresnaku marang sliramu tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung pecahing dodok utaing ndura sedumuk bau senyari. Ora tau Bocah kerata melok penataran P4 ya ngono kuwi lho. Omongane celebang-celebuk. Rawe-rawe rantas malang-malang putung sedumuk bathuk. Ngono lho. Oh, edan. Ayo nek bakuke yo. Ora. Mandang gremeng. Nah, bagian kok iki. Teko ndi? Lho ini opo di? Ngepelo. Bebela. Aku Bebelo. belo boleh kanca ngebel sih. Oh iya. Bebelo wirat Ini kan Pak, ini. Bojone kok cak mondol iki ana ing laras. Ono saestu. Bujo rawitan. Nggih, ah pripun no. Mantap
niaga sebutane wae empu pengrawit to. Mas Kondo Lho, lho. empu pengrawit. Niki kan termasuk ngomong iku. Lek Jawara mau iku malah dikeplaki. Apa-apa? ben encer maksudnya ya. Yang penting Wijawara hambrengeng. Terus kira. Tangurung sriuning gundul. Gugur. Gugur tapi gunduli. Silang kayak pentol bakso. Saya katen bat. Enak tembak kae pentol bakso. Niki senes pentol bakso, Mas. Lah apa? Niki kok tahu bulat. Digoreng dadakan 500-an langsung kok dia. Alhamdulillah ndak semono sapa wae to. Lan sing Donge ndak ini. donge. Mongko mustikane Support sepenuhnya Mas Sigit, Yayasan Putra Pandana Yayasan Putra malam hari ini dan juga Sapu Jajar Farm. Monggo nek pengen golek sapi sing berkualitas, sapi sing hebat, ning gone Sapu Jajar Farm. Katur nuwun Cak Yudo kalau nggih sambut tugas sapi kagem korban saking sawi Nggih. jajar. Korban sapi mendhet saking Sawu Jajar. Sing nyateti kula niku. Nggih. Matur nuwun Mas Sigit. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mereka sembah nuwun kanca-kanca Cakraningrat Fans Club saking Bojonegoro. Ora, Bu. Tahu bojone kok. Kanca-kanca BMC Wayang Mania Community juga hadir. Sembah Iki nuwun. lek cakap bareng. Api-api ae. Emang tinggalnya lawange dilebih ora? Lebih. Cahate Mbari. Saking kula Mbah Jan saking dina 7 nggih nyuwun seribuning podang kuning kapilot. Oh nggih. Iya layane dhewe wae iki. Assalamualaikum nggih Pak Darat Sarobongan nggih nyuwun podang kuning kelinci ucul matur nuwun saking Bapak Sumarno wajah. Matur nuwun Mas Dio putrane Pak Babu kembali keturunan. Ganti. Nek rampung sampean paringi wayang. Jelas. Kali milih gambak. Ya lagi wayang itu, Mas. Wayang itu. Wah, lagi betul-betul jas. Oh, dikatnya sineri saipal. Mas Saiful yo ora aku sing bayang dhewe. Nah, Mas Dio. Coba tembangipun kira menika cobi seriuning podang kuning nggih request terbanyak digarap Solo Kayuk. Oke. Layuk ditoto karben guyu. Nggih, terus. Sama tembung kalimat thayyibah artinya kebagusan. Weh. Lane wong nek nata tayub punika wong sing bagus atine, bagus pribadine. Mula nyeblake sampur Nggih. supaya sampurna uripe seblake barang sing ala terus ditarik barang sing becik. Astane mesti ngeten. Menika pertandane huruf alif lam lam ha Allah ingkang dipun sembah. Kan tayub ngawi nggih meh lirik kados tayub Jonegoro. Nggih. Lirik. Buka benar Mas. Ya Nggih. coba kaya apa. Kula benar mangga. Lah. Thank
Mbak Eni nek kon ora-ora lho. Ciri khasnya coba kan ini. Ora-ora oke. Ora-ora niku ngapi ya. Rendang ibadah nih tapi ya. Ora-ora puniki kesane ati ngawi kok yarsa aku putri. Nuwun Mbak Eni. Sarwa saged lho katane Mbak Eni iki ya. Elok luar biasa. Menika kalau wah wonten nggih kalau wingi para pejabat-pejabat beksa sesarengan orek-orek. Nggih. Flash mob tari ora-ora. Flash mob tari orek-orek. Nggih. Hebat kok ngawi. Sing nom ya kebagian, sing sepuh ya kebagian. Nggih, laras-laras. Konseripun Mas Denny kalau ben nggih wonten mriki. Oh, ngomong mriki. Nggih. Dan malam hari ini ya luar biasa disiarkan di YouTube 8 channel secara serentak. 8 channel secara serentak, Pak. Nggih. Pak. G channel, Lawat Maja, Jimangkoro, Lisan Ngayu TV, Wayang Nesia, Juve Multimedia Record, Jack AP Multimedia, Grup Cakraningrat. Total penonton lewat YouTube 8 channel pinten, Pak? Pinten-pinten. Dereng kula itu. Wah, Dereng buka YouTube. Udah kono ya 34.000 lah. Nggih matur nuwun saking Surabaya nggih rawuh Mas Putut Wulandaru, Nggih. kalian putrane. Putut. Nggih, komplit katakan. Ora lali sembangipun Mas Rudi, Paron ngomong ikut panggil. Oke, Mas Rudi. Nggih, ketua Padi. Wah, mantan ketua Padi. Mantan ketua Padi. Nggih. Adik kelas kula. Oke, enak. Leteng kula Mas Rudi. Oh, mengatakan nggih. Nggih. Nggih, sembah. Coba sing saka Blitar Kak Yosi. Oh, Mbak Yosi Jabar TV. Nggih. Centilnya Indonesia. Panas laku. Orang gopo payu sandale diserek lamaane bangko Surabaya tekan wong sing nang iyo mati Jakarta. Dalu Kak Yosi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat toh Mbak Yosi? Sehat, alhamdulillah, Mas. Sehat, Mas. Yuda jenengan pripun sehat? Kula nggih sehat. Lagi sehat ta Mbak Yosi? Apa? Kon Pentol korek tidak usah ikut ngomong. Diam saja. Ini double sak piro.
Monggo iso. Iki ngono Mbak Yosi Dian Pratiwi, centilnya cakra ningrat, cantiknya Indonesia yang semplohe, semplehot, asik-asik. Kering. Mengucapkan apa Mbak Yosi datang ke Kabupaten Ngawi sing ambal warso kaping 600. 628. Anjir selamat ulang tahun kepada Kabupaten Ngawi yang ke-668. Semoga semakin jaya, semakin sejahtera rakyatnya, Amin. pejabatnya amanah, Amin. rukun selalu. Amin. Ngawi ramah, Mbak. Oke, Ya ini ramah, foto Kabupaten Ngawi menika ramah. ramah. Hebat, hebat. Oke. Mulane Mas Mondol kan dadi ikon Kabupaten Ngawi mergo ramahipun. Masya Biasa Allah. ya modele kan guyu terus ngene Mbak. Lah guyu. Jadi ya sumahnya Sumeh. menandakan bahwa rakyat Ngawi itu ramah. Ramah Model Mas Mondol ketara nek DMS terus. Nah, sume. Sing sapa? Tapi kita untune wi. Oh, modal ngalon aku brongos nek ngono. Lah, apa to kono jenenge ram-ramas? Iki ora brongos, Mas. Lah apa? Iki raiku sing kemunduran. Wis tatapne trek ngono ae kok iso. Nyatane ya Mas Mondol iki ya apapun yang juga membawa nama harum Kabupaten Ngawi. Membawa. Cak Yudo, Cak Mondol, terbudi-budi mana anggere bintang papayan. Sinten kok bintang tamune Cak Yudo saking Ngawi. Kan sinten Cak Mondol saking akhirat. Oh, bisa alamat kok bisa. Cak Yudo saking Ngawi. Cak Mondol saking pundi, Mbak? Neraka jahanam ya kan. Neraka jahanam. Oh, mati ya. Sampai yo nyepelekne Mas Mondol. Mas Mondol itu keturunan lho. Kan asli Pakistan to niku. Pakistan nggih. Bapak iblis, mbok setan. Mulane anak-anak koyo grandong. Iya. Larasnya melok Pak kita ya. Nah, Mbak Yosi mau geting karo Cak Mondol ini kalau tetap bukan geting bakal nyanding. Nyanding, nyanding. Oh. Geting iki nyanding. Kangenku tanpa upama. Allah. Gandrung karo Cak Mondol. Ya Allah, sing digandrung koyo ngene iki terus. Modelmu jual mahal. Oh, weri. Roh-roh marahi fungsine. Duh. Pikiran nanti fungsi das dulu kita. Ya apa? Fungsi das dulu kita. Nek ngisor orang atasi nganggo sing dhuwur. Dipikir. Diusep-usep nih. Dipikir kok diusap-usap. Sebenarnya ngerti pikir. Ayo itu. Kang Nana. Kangen kutan apa Jangan sentuh diri. Mas Mondol kekasih hatiku. Wah. Masa ya sampean ora krasa to tak kangenin ngono sakjane piye to. Rasa magnet ngono. Terus iki tak manit iki lho. Aku sudah punya nih. Oh ngono. Dadi sampean Aku pilih tak perlu ini. dirimu. Ini aku cowok apaan? Gaya. Aku cowok gampangan apa? Masa to? Blas gak sikik-sikik blas gak nek karo aku. No. Aku wis sampingnya Indonesia eksotisnya Nusantara seksinya benua Asia lho. No. Nah, nih. Nenek Nino. Saya tak kaisi kowe. Kayak isi ya. Isi apa? Terus ke. Mbong seliramu. Jangan sentuh diriku. Pengen menyentuhmu. Nanti sebuah latuh. Alah. Era. Kamu itu cowok terangin yang kelihatan malah Warna berak Pak Asmoro Santo. Pak Asmara Santo lejeng. Wah, Tinggal Pak Asmar penikmat layang kok Ega. Kangedat ditelenge ati. Mbok genten aku sing dirungro. Dan Menunjukkan bahwa sampeyan kan yo iso nembang to. Suarane kan bagus
Kita ini mondok karo sampean ora gelem Mbak Yosi. Geleme karo Mbak Ida. Ini Mbak Ida. Wes, Mbak Yosi karo Cak Yudo. Reunian zaman wayang wong. Masa Pada penarine. Mbak Ida, Wayang wong saya penari ular. Loh, Ular ngemplok dasmu. Ora nesu. Aku nek karo Mbak Ila dadak iki malah gelem. Ida lala ilah dada. Kanjeng paran mundur. Subodro. Dangu boten pinanggih. Pakinio tindak madu karo boten kondur-kondur. Kanjeng paran. Ya Subodro katarak iki. Ini ngopo aku suwe ra mulih ning madu kero. Madu karo, madu kira, matanem. Menapa paduka sampun boten tresna dumateng sembodo. Kamangka Lagi sembut. Aku njaluk pangapunten itu kagem paduka kagem kok panjenengan niku Gila ke Subodro apa? Kowe iki apa? malah sembodro nangis lho. Oke, tut kowe. Aku nangis iki. Ya digandrung Mbak Ida nembang. Ya udah, tutuke kenal. Wes Wes lawas. Udah wes iki. Wes lawas anggonku nunggu. Ngapal jebule monggo. Yo ngapalne Mas. Mbak Yosi, nek dadi garwane Mas Yudo, terus nikah bulan madu di mana Mbak Yosi? Lho, pinane Pulau Dewata atau paling tidak Singapura. Kowe ning ndi Dok, nek bulan madu karo Mbak Ida? Jangan kalah sama mereka Kakang Mas. Awak dhewe nek bulan madu kudu batok kono ae ya. Nek Mas, Nek kudu batok. Kok kedek men? Kudu batok ditutup. Ning gabung ning Cik. Iki bangsane apa? bangsane apa kuwi? Yo nggon begengge. Cak Yudo emang dari Cak Yudo. Sekarang kami sudah bebas. Kami bebas dari prostitusi, tidak ada lokalisasi. Tidak ada. Sudah bersih dari penyakit masyarakat. Betul, karena sekarang zamannya online. Waduh. Arek buka HP ngorok gini. Terus Mbak Ida. Bela. Bang tansah leleka. Modele lho, kaya aku lho, Mbak Yosi aku dinenekne lho santai aja ndak. Lho, ora apa-apa. Aku iki Ojo izin, namanya izinan. Rasane bocah ya kene iki Biasa, Kita isi barang lho. Renek. Patingane lho. Ora. Orang ngene weh. Nenek no pisan tas lho. Yosi mesra Mbak Yosi. Mana Ramunate ngendi kol sayangku Jadi sayangku. Lho Mas nek nyawangi mak bercahaya ngono lho matanya kuwi sing berbinar-binar. Matamu ki lho sing kek ana Matamu dhewe. pandangan matamu. Pandangan matamu ki lho tertuju kepada si wanita. Nah, kan ngene iki kan ketok. Ini Ada lho wis terang. ada sayu-sayu piye ngono lho. Dan kok minta undang gitu. sing tangan melirik tangan dol. Sing tangan melirik tangan. Sing kiwa. Kiwa melirik kiwa. Nah, lho. Icek. Katanya lain koyak sigar. Kira-kira kan moto. Tresno lahir. Terus padahal ya sih. Tresno lahir terus sing
nek ora iso direngkuk-rengkuk ngono kuwi. Tresno lahir terusing Kok dadi balapan? Malah balapan iki lho. Persmawane terus sing Nah, iki lho ya. lagune Denok request terbanyak ugi Ya. mriku Ya. disimasang di Jakarta Pak Mayor Jenderal Bambang Subarsno Nyuman. Nggih, sembah nyuwun. Pak Purwadi sang Ngayu Jakarta nggih nyimak CFC Yogyakarta nggih nyimak sembah nyuwun. Nggih, sembah nyuwun Mas Iwan bose Pondowo. Oke, wajan bikin jadi masalah. Wah, sonde buange apik era karuman. Pak Toling barang nggih. Mas Toling sudah Mas Arso komplit. Coba lagune Denok. Nadato tanpa musik, tanpa keyboard Cak Yudo, ini menunjukkan keampuhan gamelan karya-karya mbah-mbah kita dulu. Nggih. Tanpa musik nyatane menguasai. Pancen yo cakrane ngrapi tolak ukur. Coba Denok, Mbak Yosi dan Mbak Ida. Yuk.
Jangan dulu masih di sini. Jangan dulu siapa yang Tambah Bapak ini kalau enggak iman. ini nih Ini kalau iman. ayo nih Iki mesti kita saya di jalanan Betrono. wah oke Ono tayung, campur dan dangdut jalanan jalanan. Mbak Yosi instruktur Itu keren Mbak Eni mawon. anu lagi Mbak Yosi boten sah Mbak Yosi bener Mbak. rasane anu nih Ini, ini. Ah. Sing ning omah kulino itu terus senam. Mbak ini nih tadi instruktur senam ini nganggo pakaian apa kapake tayet rupane ijo. Kaos sing ketat rupane yo ijo. Wah, terus koyo rada bakong. Iya. Tinggal katresnan. Wow, request saking kanca-kanca FC kalian BMC. Nggih matur nuwun Cakranita Festival wayang malih aku miwiti lan komunitas-komunitas penggemar wayang sanes saged nyawiji kumpul dadi siji makan wonten alun-alun Ngawi. Wah, luar biasa. Ninggal katresnan jarane romantis kok. Romantis di sebul ayo dicepake dikit. Nah, nanti Pak Leo apik gawangan wayangan iki terus gabunge karo gamelan Cakranita kene terus koyo cacak dengan asta ngalir napa peneliti kula sing angkat tangan. Ini nggih bajutan ampun para rawuh. Iya. ayo nih Tinggal katresnan. Coba kaya apa? Yo.
Matur nuwun. Perkara tetembakan sambungin goro-goro wis. Siap, Dik, Pak Dikit. Bacotke lakone ngono. Mengko nggon goro-goro isih ana cak yuda cak mondol, engko sindenmu isih nari ula. Oh, nari ula. Ula Reokan sik. Komplit ulane ning mburi. ngono aja ditoke sik. Aja gak sing nyapa. Ya, Bacotke lakon kang wis saji ndak nampa duka. tak dereke, Mas.